Mas Kentung. Dalam doa Ya. tadi dawuh Tak kei lagu. mbok kei lagu. Nah. Bawa sik to ya. Iya, oke, spesial. Niki larase slendro patete nyongo. Nyongot. Nggih. Moji. Iso aku. Moji iki lek Dik Hartati, lek cak limusin Jimo. Ayam cemeng. Pite ireng. Ya. Buntut mobil putih. Kang Mas Kentung mesem sedilo. Singo. Jam. Kentung esme kok kayak buta. Kinarya tulak. Terima kasih orang terlanjur kaya. Dalam wongan. Kang lencir kuning. Anjay. Saya rasa sedek lambine. Nggih. Debok malang ning dalan. Disisihne. Sarentek wong bagus. Kedep mundamar kanginan. Tuwuh tresno esemit den incrit. Incrit. Maksudnya ke kemana-mana kamu itu selalu full senyum kayak Mas Eko. Oke. Oke, baik. Nambahi wong kas maran. Langgame. Apa bedaan ya? Paling kutut putih paling. Alah, utuk pokoke. Utuk ya. Apa Mas Eko? Apa? Ya bedaan. Sing jelas lagu. Ya, Aku katok aku. katak. Katok. Kaya ngene rasane panggah kelingan. Walah. Biyen kae kenal kowe Tresno lawas. sepisanan. Pancen yo tenan. Isih lugu nalikane isih bujang. Ngucap tresno nyekel tangan penasaran. Pancen jodoh aku kowe ora ngerti. Senadyan to biyen kae nate janji. Pungkasane dipundhut garwa wong liya. Wis tak tampa tetep sabar nggonku nrimo. Satenane aku kepengin nglaleke tresno lawas biyen aku karo kowe. Rasa tresno tak nglaleke ora bisa. Nadyan aku wis dirabi Mas Jok. Oh iya aku ya ora apa-apa. Cerita tresno tak kira cukup semene. Ya
cukup semene ning aja pedheke. Simpene nandang loro tak rasake. Ning kepiye aku kowe kerep weruh. Tresno lawas rukul malah dadi kesro. Ya tak nilake wong ayu senajan le garwa karo Mas Joko. Ning muga-muga pas seduluranku karo pas seduluranmu tansah sambung ngono tak jaluk. Iya Mas Eko. Nanging piye aku karo sampeyan ki kerep weruh. Dadi CLBK lho Mas Eko. Ya. Kaya ngene rasane panggah ketingan. Aku semono uga ya. Biyen kae kenal kowe sepisanan. Isih lugu nalikane isih bujang. Ngucap tresno nyekel tangan penasaran anjay. Pancen jodoh aku kowe ora ngerti. Senadyan to biyen kae nate janji pungkasane dipundhut garwa wong liya wis tak tampa tetep sabar kon kuntrimo satenane aku kepengin nglalekke tresno lawas yang biyen aku karo kowe rasa tresno tak lalekke ora bisa nadyan kowe wis garwa wong liya cerita tresno tak kira cukup semene tak simpene nandang loro tak rasane ning kepiye aku kowe kerep weruh tresno lawas rukul malah dadi kesro. Sugeng rawuh saking Pak Agus, Pak Gareng, saking Merayan liwat saking Ponorogo Kang Mas Sugi, sak rombongan matur sembahyang pun Kang Mas Aji Setiono, ugi saking panjenenganipun Kang Mas Danusi, Kang Mas Gatot Pelilo 14 Oktober. Kaya ngene rasane panggah kelingan biyen kae kenal kowe sepisanan isih lugu nalikane isih bujang ngucap tresno nyekel tangan penasaran Kang Bu Nasri Cidro Janji, aku kowe Kang Mas Bro imbang ana katresnanku. senadyan to biyen kae ate janji pungkasane dipundhut garwa wong liya wis tak tampa tetep sabar nggon trimo satenane tresno
Mas Mandra semoga wong bagus. Kang Mas Kolik gendingipun sengit saking Banjar Panggul. Surya Laras Indonesia. Saben dina mung ngelamun jroning sepi samun amung tansah kadulung wewayanganmu Doni Mas wong ayu linalitan bisa lali saya anggra runcit ati lelewamu wong manis saya kumantil ing sajroning netra apa tega Mas citra ing janji misahke katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku mongko Mas katresnanku bebasane tan bisa tinuku jondok lan prasetyaku tak korbakake jiwa lan ragaku ugeme prasetyamu Mas Bun ante kapan balimu senajan abot sanggaku wawayamu eling wawayaku neng sejik kausanane kon ku nganteni teko saprene kabeh musprotan pogawi janji ngomong abang-abang lambi ning bandara tamarani sawise telung taun ngenteni nyatane kowe ra bali janji murah kena tau kami niatmu mong edan bondo nerwakake atine wong tresno tega mentala sulaya nyidrane sakabeh prasetya Pak Marwanto Apunten Bapak betul niki kula pinjam gedhengipun
kadang aja kanggo kenyoliya ning kene anggonku nunggu saben dina mbok menawa isih nyimpen rasa kangen ndang kandha timenati muraling sem ora ila selawase mongko endem mongko bisa gawe goreng pengangen rada suwe aku kowe gandeng rasa rasa senang rasa kangen uga tresno saiki ning jebul tuwa rasa tuwa dipercaya tresnamu ora prasaja pola tamu marang aku katon seje sajak sengit yen ketemu malah kece doa singku apa kok punggel semene mongko tresno selawase kanggo kowe